Assalamualaikum. Jumpa kembali bersama saya, Susi, di Stand Up Comedy by Semul. Temanya kali ini ya. Temanya aku babu, Rek. Iki aku lagi kerja. To the point ae ya. Ini lagi kerja, aku lagi kerja ceritane. Iki saiki lagi ngelus-ngelus sikile. Juragan, juragane njaluk dielus-elus sikile saben dino. Ping pindho awan karo bengi. Setiap ngelus-ngelus iki 30 menit. Itu datine 2 kali 30 ya 20 menit setino. Ya hitungane sak jam ngono ae lah. Tak critani yo rek. Aku iki masih yo mbabu. Aku bukannya sombong lo ya. Aku rasa sombong lo ya. Kok sampean ngomong, "Ah, kae sombong banget." Alah, paling kayak babu merko ning omah ora duwe. Sorry lo. Aku bukannya dari orang rendahan, bukan. Aku iki asline duwe. Aku duwe sembarang ning omah, ndek sawah, sawahe ombo. Dari ujung kulon sampai ujung etan. Dari ujung kidul sampai ujung lor, iku sawahku kabeh. Sawah oleh ngaku. Blaise, jarene wonge sing duwe iku sawane aku. Ngerti apa ora sih? Wis tak kandhani kok. Kuwi dari ujung kulon sampai ujung etan, dari ujung kidul sampai ujung lor iku. Jarene wonge iku sawane aku. Kandhani kok ora ngandel. Lah, terus duwe truk truk lek bahasa Indonesia ini kan truk ngono, lek Jawa nek bahasa Jawa nek truk ngono lho. Tak critane aku di truk, truk limo jare sing duwe jare ning gonaku iku mau truk iku teh aku ngono. Ya seneng aku. Rumang samu di sembarang orang seneng. Ya seneng. Lah mari ngono aku di mobil pribadi rek. Avanza. Terus BMW rek. Wih. Bahagia banget aku pokok hidupnya. Tapi ya sih tetep babu. Soalnya kan jarene sing duwe iku mobil pribadi sing mang BMW Avanza. Terus apa nih yo? Mobil jas opo-opo lah ngono lho. Lali aku saking kakean mobil sampe lali jenenge. Jarene iku tekku ngono lho. Mobil duwe. Terus aku di sepeda motor rek. Di sepeda motor sing kok Harley, sepeda gede kuwi. Aku iku duwe 5. Sepeda Harley ini duwe 5 iku. Tiger. Lek sepeda matic ngono gak gaul aku, ora tuku sepeda matic terlalu enteng. Senengane sing sepeda gede ben ketok gayang ngene, wong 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 ngene. Kuwi. Wis pokoke ora kena diitung anu sepedaku. Iku jarene tekku ngono lho.
seneng duwe sembarang akeh. Seneng jare sapa? Aku nyambut gawe mbabu rek. Yo seneng rek kalakoni. Masih aku sembarang di oman duwe, ya seneng ya tetep mbabu, wong aku seneng meneng di luar negeri. Lah daripada tuku lah mahal-mahal ben duwe KTP residen, mending kan melok juragan, mangan melu juragan, turu melu juragan, sembarang melu juragan, listrik ora sah bayar, lalek dadi residen rek. Susah ngerti ra? Bingung sing kating bayar kontrakan bayar sembarang iku, mending melok majikan yo ora. Iya. Wis to. Nek sampean nek gak percaya ning omahku wae. Deloken duwe-duweku ke mang sawah, mobil, truk, sepeda motor weh, omahku rek. Omahku iku. Tingkat rek. Tingkat piro? Tingkat loro, lantai siji kan loro. Jare ne mbakku iku omahku. Piro percaya sama ning omahku ndang? Deloken omahku. Kok? Terus rek. Aku duwe toko emas ning Gondalegi. Toko emase aku nduwe loro. Tak kon nunggu anu karyawanku. Tak kon nunggu karyawanku ning toko emase kono ya jarene sing duwe ya tokoku. Terus wis ta lah. Aku ndek sapi, sapi padha tak rumatne kabeh, alhamdulillah. Sapi ini gak akeh-akeh lah aku gila mambutuleke dulu gatel kabeh langsungan ngene. Iku jarene sing duwe iku sapiku. Di rumatne jarene. Ayo, lah aku tak ngene. Yo ning rumat sapi yo. Anu nek ngarit sing sregep sapine nek wayah mangan yo dikek mangan ben lemu ben larang payune ngono. Yo ngene jare sing. Alah rek. Babu. Penak. Sing jarene sing penak. Balik tepak majikan cerewet. Gret kesrek. Gak enak mangan, wis tak lakoni ku. Tapi aku sih tetep semangat. Aku gak mau kalah dengan majikan Yuno. Majikan ngecripris. Nek awake dhewe gelem nglawan, gelem tukaran bendino ya dilawan. Nek awake dhewe males nglawan ya meneng wae jarno wae majikan ngecripris, jarno wae. Ojo dirungok nih, nek ngecipris awake dhewe meneng bayangno sing happy-happy ngono kok nek majikane kesel meneng dhewe wis tak lakoni kurek sing blebes sing dedel dadi suwe-suwe majikane ku ampun wis gak ngoceh maneh tak critani nate babu iku ya wis to aku kan wis duwe sembuwarang wis sing ngate tak critakno iki menitani iki selak entek wis akeh wis aku iki suwoge jarene wangi ngono lho iki nek wis entek ya nganu ya lek ya menitani iki lho nguber menitan iki. Terima kasih wis ngikutin wis ndelok wong koplak ya ora apa-apa lah gawe hiburan sampe kerja nek digawe semulan kan gak kroso sampai jam menit piro ngono kok gena-gena wis rampung alhamdulillah ya wis ngono ae ya. Terima kasih sudah menyaksikan. Salam kompak selalu. Terima kasih, bye bye.